Kowe piye ijen arep ngopo? Ngentasi gabah, Bu. Hah? Lah ning omah ora enek wong. Buatan. Hah? Tapi kontrol kan. Ibumu karo bapakmu kontrol. Apa, Bu? Ingin Oh ya, ya, aku ngerti ibuke dheke. Heeh. Gak kowe sing kon ngentasi mau dibeli wong tuamu. Engko nek udan ngentasono gabah. Ya wis ora apa-apa. Nek engko pirang kresek kowe mepene akeh to? Telung terpal. Telung terpal ya engko sak jam punjul ya. Kowe engko ya engko nek rampung rene. Kek, iki selak udan soalnya. Ala kayak iki lho, bocah ijen arep ngentasi gabah.